Mangkane nduk, Masmu tak acek-aceki tenan. Nek golek bojo aja ngawur. Nek iso sing sepadan karo pekerjaane. Paling ora ya guru apa to bidan. Syukur-syukur nek oleh pramugari nduk. Dadi nek sok ben mbok pengen numpak pesawat, sawaya-waya ben ra bayar ngono lho. Loh, lah sampean kok pengen numpak pesawat itu gak udine ceblok to, Mbok? Ya carane to, Nduk. Engko mbakyumu tak omongane. Nduk, nek ngumbuli pesawat aja dhuwur-dhuwur lho ya. Soale mbok kan takut ketinggian.